Panakawan Petruk padha raja sapraptamu. Kanthong bolong Petruk prapta ning perut Jeng Ndarawati. Nuwun amin pasang kaliman tabe tinebena ing Lodoni Dumawaing Tawang Tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Nyuwun pangapunten sampun kirimten kula menika satunggiling kawula ingkang kirang Subasita. Dene negari Ndarawati saweg wonten masewakan agung kula wantun sowan. Monggo kula menika namung asa derajatipun kula namung kawula. Panakawan ora padha raja sapraptamu Petruk. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana. Nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Padha raja sapraptamu. Ndara Mandura, ya, aku bendaramu Mandura. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk nggih Den. Ya, Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Petruk sapraptamu. Ndara Setyaki wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kawula dadosaken jimat paripe. Petruk kanthong bolong padha raja sapraptamu Petruk. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Ndara Pati, iya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana Petruk. Nggih kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan sumengga pengawak bojran Damar Sasi Gita ana wong wigati ana wigati apa ing Ndarawati Petruk yen pancen duwe perlu mara matur marang bendaramu ing Ndarawati Panakawan Petruk sampun kinten kula menika satunggiling abdi ingkang cumalena pun sowan kula menika nek dianggep wigati ya pancen wigati ning nek dianggep boten wigati tumrap kula kok wigati. Piye Petruk sira matur ingkang kaya mengkono. Nggih. Nuwun sewu sinuwun kula menika janjanipun tumitah wonten ing Madyapada bat laminipun kula nderekke Bapak Semar niku ngetutke bendara-bendara. Wah sampun boten dipun petang. Ngantos sak meniki niki kula nderekke ndara-ndara kula Pandhawa. Kula melu Bapak, kula melu Semar. Kula urip napa wontenipun boten rumangsa kula sak jabaning gegayuhane Petruk menika mboten kepengin. Kula niku nek urip sak madya. Iya Panakawan nggih. Ning pinten-pinten dinten iki kok mrenthul ati kula. Duwe pepinginan sing pepinginan niku kula niku bingung ajeng takon karo sapa. Upama kula niku takon karo bapak, mesti bapak runtek karepe mesti ndukani kalih kula. Mula pun pinten-pinten dinten iki kula ampet kula wanek-wanekke sowang ten negara Ndarawati jalaran mboten wonten sing pantes nampi pitakenan kula menika jawi namung sinuwun Prabu Kresna. Tur kula petung inggih namung sinuwun Prabu Kresna menika ingkang saged paring pepadang tumraping manahipun Petruk jer panjenengan menika titising sanggiwang sing ngandum kabagyan. Titah wonten ing Madyapada menika ingkang dijuluk Prabu Sri Bathara. Menika kula mong wis ana loro. Setunggal Prabu Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Kresna. Mongko nek wis dijuluk Prabu Sri Bathara menika titah sing ketitisan dewa, titah linuwih sing linenggan para Jawata. Iya Petruk. Lah kok dadi tekan ndi-ndi? Iki janjane eneng apa? Mangke riyen to. Mboten sak susu. Sowan kula ngersanipun Sun Prabu Ndarawati menika badhe nyuntak pangunek-unek ing raos kula. Perkara apa Petruk? Nek sampeyan iso mangsuli nyata sampeyan ratu sing pinter tur titis dewa. Nek sampeyan ora iso mangsuli napa pitakonane Petruk, wiwit dina niki Prabu Sri Bathara. Sri Batharane dilangi. Cukup Prabu Kresna ngoten mawon. Lah kok dadi kaya mengkono, nggonmu ngancam marang Ratu Ndarawati. Oh nggih, mergo nganggo Sri Bathara niku abot. Suli napa pitakonan kula ora ana gunane kula menika mbiyawarake nek Ratu Ndarawati niku titis Wisnu. Petruk, gage. Kowe takono karo Yai Kresna, aja mbok ubeng-ubengke rembugmu. Ngene wae, kowe arep takon apa? Ora-orane Yai Prabu Kresna ora iso mangsuli marang pitakonmu. Nggih. Niki kula mboten sowan teng Mandura, kula sowan teng Ndarawati, dadi sampean rasa melu-melu perkara niki. Sampeyan kali padha-padha entuk wedang segelas pun cukup. Lho. Ning aku kuwi ratu? Nggih, panjenengan kadange Werda Sinuwun Kresna. Ning kula sowan teng negara Ndarawati, ora sowan teng negara Mandura. Matura.
Kula ming ajeng nyuwun mriksa bapak kula niku sapa? Petro. Nun. Wong sakmene akeh ngerti yen bapakmu kuwi Semar. Nek ming kaya ngotene rasah wayangan. Kula niku iso ngerti tenan bapakne sapa. Nek Bapak Semar niku kabeh piyai semen iki do ngerti kabeh. Bapakne sapa Semar, bapakne Bagong sapa Semar. Niku cah cilik-cilik wis do hafal. Ning nuwun sewu, pitakonan kula niku ketoke sepele, ning jane pitakonan sing tuwa. Mergo tumrap kula Bapak Semar niku ya pancen bapak kula, ning niku bapak sambungan. Tegese niku asli. Lho kok sik kowe dianak-anakke dening bapakmu kok kowe ora ngerti karo bapakmu kuwi apa ora jeneng bocah sing ora ngerti karo wong tuwa. Mangke riyin. Nuwun sewu lho. Urip kula niku wis jaman titah durung medhun ning jagat niku enten jamaning jim. Niku Petruk wis urip. Ning kula lali. Kula niku mbiyen bentuke kaya ngapa, kula dimong karo sapa, bapak kula jenenge sapa, kula niku lali. Ane fotone rasa takon tekan mriki. Sinten? Nek sampeyan iso ngandhake matur nuwun, nek mboten wiwit dinten menika sampun nganggo jejuluk Prabu lan nyuwun dipalilah Sri Bathara badhe kula agem. Lho. Kok njur ngawu gawar ngawur men. Atmajane Kyai Semar Badranaya. Ki Bathara napa mboten gleleng. Wong edan rembukan karo wong edan wis ora bakal iso dinalar nggo narar sing ganep Kyai Kresna. Nuwun sewu nanging pitakonanipun Petruk menika sajaipun wigati. Nuwun sewu panjenengan kula aturi paripangandikan. Ning sak ngertiku bapakmu kuwi Semar. Petruk, bapakmu kuwi Semar. Mara coba saiki aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakon kali perpitik. Kresna karo Petruk iki tuwa sapa? Tuwa kula. Lah kok kowe takon bapakmu karo aku? Apa mbiyen aku wis ngerti? Nek lumrahe kowe takon bapakmu karo wong sing luwih tuwa tinimbang kowe. Lah kok kowe takon karo aku. Nuwun sewu panjenengan titis dewa. Sadurunge bangsaning Jemana niku dewa wis padha tumitah. Mula panjenengan titis Sang Hyang Bathara Wisnu niku Wisnune wis presa. Bapak kula niku sapa? Mula sing kula takoni dudu kresnane. Nuwun sewu lho kula jakar. Wisnu sing nyalira teng panjenengan niku kudu iso paring dawuh bapak kula sapa. Nek panjenengan ora iso paring dawuh nuwun sewu kula ora nrimake alah dene sampeyan ngaku dadi pucang dene sampeyan ngaku dadi sing para Kadang Pandhawa. Nek panjenengan ora iso nyalira Bathara Wisnu ngendikake bapak kula sapa? Wah, estu Petruk wiwit dalu menika ngarep mogol. Tegese piye? Kula mboten ajeng gara-gara. Ben. Ya wis ben. Pripun nek kula wis kebacut manggagas. Lho, saben wayang ra ana Petruke, saben wayang ra ana Petruke. Lah kowe nendi? Aku lho emoh. Mergane kula ora dikandhani bapak kula sapa. Yen nganti ana dewa sing ora trima, ora wedi karo dewa. Petruk kok wedi karo dewa ki cara mendi? Nek titah-titah liyane wedi karo dewa. Lah kula kok wedi karo dewa? Wong bapak kula Semar niku bapak sambungan kula niku ya anake dewa. Teges Petruk niku ora ketang sithik isih mambu getih dewa. Dadi kula nek karo dewa niku mboten wedi, nekat. Nek mboten nekat mboten ketemu wong tuwa kula. Pun ngoten mawon, mang paring pangandikan. Nek sampeyan iso paring pangandikan, kula sewu, kula tetep ora ngakoni Sri Bathara Kresna titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Petruk, nun. Yen kowe pancen anak Semar, mara saiki petungen. Sarta sawangan kanggo netra batin iku lagi kepiye? Sawangan, Petruk. Kenyawangake napa? Netra batin. Lho batin. Lah iya batinmu kuwi ning panyawanging netramu iki nganggo batin, aja kanthi lair, ning batin. Sawangan batining Kresna kuwi lagi padhang apa lagi peteng? Kok saking mriki kula wis padhake batin sampeyan sekringe medhun. Peteng ngoten lho. Petenging batinku yen kowe iso maca tak duduhke bapakmu. Nek yen pancen kowe ora iso maca petenge batine Nata Ndrawati, ora ana gunane kowe takon ana Windanana, kowe ora bakal tak wani ngerti bapakmu sapa, Petruk. Jaja muntap lir kinatap duka yayasinipe. Netra kocandir. Hidup nyomangolon Joko wadanan ing
Nuwun sewu, Petruk aja dianggep wong loro saudon telu Petruk, batinku padhang apa peteng, tak sawang katon peteng. Terus kersa sampeyan yen kowe iso madhangake kahananing Nata Ndarawati, dina niki sampeyan ajeng paring candhak apa rumasane Petruk ki wong ora tau tapa. Apa rumasane Petruk ki wong ora tau semedi, apa rumasane Petruk ki ora tau wong nglakoni. Bareng tak buka mata batinku adalah telik Mangindra Jala. Ingkang gakal gawe butek ana negara Ndarawati. Lho Petruk matane kok mecicil karo aku apa? Mripate Petruk kok mecicil karo Nata Mandura karo piye? Ajeng nyuwun priksa. Ora usah nesu-nesu kula ajeng nyuwun priksa. Sinuwun Mandura mriki betahe aku butuh karo Yai Prabu Kresna. Wigatosipun aku pengen ketemu karo Yai Prabu Kresna, bakal nyuwun Ndarawati. Sebabe negara Mandura ketaman pegebluk. Negara Mandura ketaman pegebluk. Bisane Waluya Nirmala Temajati, Jati Temamulya. Yen to Mandura Kesuma, mula aku nyuwun ngampil marang Prabu Yai Kresna. Terus sinuwun Prabu Ndarawati maringke. Bakal diparingake nanging bareng karo tindake Yai Prabu Kresna uga rawuh ana ing negara Mandura. Aku butuh kembang, ora butuh Yai Prabu Kresna. Mula Yai Prabu Kresna ndak aturi lenggah ana negara Ndarawati, ora usah melu tekan negara Mandura. Sekar Wijaya Kusuma ingkang bakal Arya Sarana waluyaning praja ing Mandura Petruk. Ki. Dodok seleng perkara ning kene iki. Dadi sampean melarang. Wis tak gawe murah. Oh, mboten niku, mboten niku. Tegese melarang niku menging ngoten lho kok ndur larang murah. Menging Sinuwun Prabu anu diparingani Sinuwun Prabu Kresna rawuh teng negara Mandura. Lah iya. Dasare apa kula tak takon? Kula tak takon karo sampean Sekar Wijaya Kusuma niku. Kagungan Yai Prabu Kresna. Lah sing duwe arep melu kok ora entuk. Sing duwe arep melu tekan negara Mandura kok ora entuk, dasar sampean apa? Aku iso maluyake negara Mandura. Apa ora saya apik nek sing duwe nderek tindak teng negara Mandura. Mula katingal peteng penggaling Sinuwun Prabu Kresna menika awit Sinuwun Prabu Ndarawati ora dikeparengake tedhak dhateng negari Mandura. Ming Sekar Wijaya Kusuma sing diparengake tedhak wonten negari Mandura. Lah niki mengakibatkan niki sing jalari Sinuwun Prabu Mandura niku utawa Ndarawati niku peteng jagate merga ora wani arep wangsulan karo sampeyan. Merga duweni unggah sampeyan minangka dadi kadang merda. Mila dinten samangke nuwun sewu Petruk minangka wakiling Sinuwun Prabu Ndarawati uga kepengin supaya Sinuwun Prabu Ndarawati tedhak teng negari Wijaya Kusuma. Nek Sinuwun Prabu Mandura mboten keparengke Sinuwun Prabu Ndarawati tedhak wonten negari Mandura saningaten mawon. Ora sah Sinuwun Ndarawati Petruk sing kudu melu tedhak utawa rawuh teng negari Sekar Wijaya Kusuma. Wah, dapurmu Petruke kok rawuh. Lho, lah ya saora-orane men rada gleleng ngoten lho. Kula sing melu tekan mriko nekseni anggen sampeyan badhe maluyaken negari Mandura lumantar Sekar Wijaya Kusuma. Lho kok sik aku tak takon karo kowe derajatmu ki apa? Ming atase Petruk kok dadi wakiling ratu. Bal 17. Kowe wong elek, wong nyolok mripat kowe ming batur, kok dadi wakiling ratu Ndarawati ki anggepmu kowe ki apa? Nuwun sewu, kula sing entuk palilah Sinuwun Prabu Kresna. Arep kula derajate ngaceplek arep kula nek wis entuk palilah Sinuwun Prabu Ndarawati, kula tetep kudu melu teng negari Mandura minangka wakiling Sinuwun Prabu Kresna. Nek ora dikeparengake Taunana Windanana Sekar Wijaya Kusuma mboten kengipun Sinuwun Prabu Kresna. Lho, Yai Prabu Kresna piye? Nyuwun pangapunten sampun kula pasrahaken dhateng Petruk kok Prabu. Lho, lah kok dadi kowe malah masrahke perkara iki malah Petruk iki kowe oleh percaya Petruk timbang Baladewa. Nyuwun pangapunten Petruk wis sakit perkara iki. Oke apa? Karo ratu kok oka-oke. Pun ngoten mawon. Pripun? Lho, kowe ora kena melu nang negara Mandura. Nek mboten kenging melu karo Wijaya Kusuma ora iso wal saka negara Ndarawati. Lho pripun? Yen ngono kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu, mboten ajeng wanine gandeng sampeyan wis ngarani Petruk wani nyuwun pangapunten. Tinimbangane Sinuwun Prabu Kusuma. Lho nuwun pangapunten Petruk sing minangka dadi tumbal padaling praja Ndarawati kula ikhlasaken. Wah, panusmaning jajalanat Petruk kandhong bolong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Yen ngono sing dadi pepalangi Nata Mandura Petruk kandhong bolong ilang Petruk. Aku mboyong Sekar Wijaya Kusuma. Mboten sah bongo-bongo teng mriki, bongo-bongo teng jaba kali kula mau. Wah, ampun mriki. Setyaki kok kagan banjur maju nggon musuhan.
Nyuwun balilah badhe ngrencangi Petruk. Wis rasah. Ora usah ngrewangi Petruk, aku percaya Petruk iso ngrampungi perkara iki. Nanging sabab loro dhateng Kadang Werda Prabu Mandura. Setyaki, upama tak kandhake ning kene, mestine kowe perlu bukti. Lho iki. Buktine tututana Petruk nanging sawangan sing yen ana apa-apa ing tumanduk kelawan Koko Prabu Mandura, kowe matur kelawan pun Kakang. Lho iki, ngestaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah iki Setyaki. Lho iki, Koko Prabu. Ngapunten Diwaji. Kepareng munjuk sinu. Kakang Pati Udawa matur apa? Menapa menika mangke boten anjalari kriwikan dadi grojogan, geguyon dados tangisan. Kakang Pati Udawa apan manduk ning Projing Ndorowati kepareng paduka. Tatanen para kawulan para wadyabala aja nganti ning kesempyok ing aradan. Wis ben Koko Prabu Mandura ingkang bakal bolong. Menawi wonten menapa menapanipun, aku ingkang tanggung jawab. Nuli kestaken dawuh. Menawi cukupaten nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Pati Udawa babar pisan budalna kang padha sebo. Ingsun kundur ngedaton kawula tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Kakang Pati Udawa manus maning jajalan. Wah, kayane Prabu Ndorowati menawi kalodhangan karo Petruk Kantong Bala. Lah kok dadi Yai Prabu Kresna ora pasajae ndombani karo Petruk Kantong Bala. Petruk, kowe ngiyas marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Ilani jatane ora tinggal glanggang corong playu tantang ana Nata Mandura regane ati. Iki aku Ndorowati malah salin perkara. Monggo aku dipasrahi Kresna Prabu Ndorowati Petruk nek kowe iso gawe padhang penggaling nata Ndorowati tak kandhani. Lah kok dadi malah Sinul Mandura Petruk Kantong Bala nantang karo Nata Mandura. Monggo Petruk ki ora tau ditantang karo wong. Ora tau disalahi karo wong, mesti do nyawang karo Petruk wis do wedi. Lah kok Sinul Mandura kok ora ndelok karo blegere Petruk. Ning nek tak waneni nek nganti Sinuwun Ndorowati duka, kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa padha karo wani karo Nata Ndorowati. Iki merganing matimu Nana. Des. Klepek. Modar. Nek Sinuwun Ndorowati sing duka wae ora apa-apa, nek nganti sena patine Ndorowati. Setyaki nesu Petruk gawe geger negara Ndorowati wani karo Koko Prabu Mandura. Nyo tampanana gada sikuning. Dres.
Monggo gadane Ndara Sencaki iki tamakke segara asat, tamakke gunung jugruk. Padha gadaku. Gadaku nek tak tampuk kiwonengen. Asli kuwi tenan Nagara. Ampuhe ya padha ning ya kondang gadane Ndara Sencaki. Iki nek aku Prabu Kresna utawa Ndara Setyaki monggo sinuwun Prabu Mandura wis bengok-bengok kaya ngono Petro kantong bolong aja tinggal gelanggang corong mlayu wani karo Nata Mandura ayo kembalono. Ha iki nek nganti aku mlayu dikira kawula sak negara Ndarawati Petro ora wani karo sinuwun Mandura. Apike karo kudu matur sinuwun pun dangu Den. Ya wis sawetara. Berarti mireng leh kula omong wau ngerti kamu luwih ampuh tinimbang besi kuning. Ke kembar, Bus. Kembar tegese piye? Kembar niku gedene nggih semonten niku. Sak godo sampeyan ke gunung jugruk segara ya asat. Weh. Ha sampeyan tak ming gunung siji. Lho niku gunung pirang tak blek-blek. Ambruk kabeh, yakin. Sing terakhir Gunung Kemukus mboten ambruk. Wong edan. Petro, Nun. Kowe arep wani karo Koko Prabu Mandura. Nek entuk palilah. Kula mboten wantun merga Petro niku mung kawula. Nek nganti kula menika nyalahi peraturan negara Ndarawati, weh dosa napa sing ajeng kula sandhang. Aku wis nampa ngendikaning Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Setyaki awat-awat ana Petro. Aja mbok penging Petro wani karo Sinuwun Mandura. Merga saka batinku wis ngerti ing gawe Sinuwun Mandura. Mula Setyaki kowe awat-awat ana Petruk yen ana lelakon sing edapi-edapi matur karo aku. Nyuwun pamit. Dadi entuk. Jalanan orang ngilo karo gidhekmu, ora nyawang karo cekelmu ceplek. Kowe wong loro saudon telu saurupan kowe mung batur Panakawan. Wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora ngerti ki Ratu Mandura. Iki kadange Werda Yai Prabu Ndarawati ana karepe kadangku Taruna Yai Prabu Ndarawati. Karepmu piye? Sabar. Sampeyan nek ngendika kaya ngoten niku ora iso dirok tol treble tok. Ming niki ruangan ngoten lho. Akustike tidak mencukupi. Alon-alon dirembug sing apik. Kowe ora usah dadak ngrebuk perkara iki sing apik-apik. Aku wis rumangsa mbok kirani dadane Nata Mandura. Rumangsa aku doane karo Petro ning ngarepe Priyagung semonake. Nayaka Punggawa Ndarawati komplit padha krungu kabeh. Yen to Petro wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, aja ndodhok Nata Mandura. Nek pancen kowe wani ngadeg jejeg kaya Nata Mandura Prabu Baladewa. Petro nek wis ngene iki ora ana sing wani karo Petro. Sampeyan ngono iki karo kula nek pancen wani karo Nata Mandura ngadeg jejeg. Oke. Sampeyan aja kaya ngoten iki. Ayo, lenggah sing apik, jumeneng sing apik. Ayo lungguh. Lho, dapure. Get-geti ora. Lenggah. Ngoten. Lenggane sing apik. Malang keren ngarepe ratu. Nuwun sewu, panjenengan ngendika pripun? Nek wani karo Nata Mandura padha-padha ngadeg jejeg karo Nata Mandura. Lah kok malang kerek? Wong wani niku ora ana wong tantang-tantangan kok ngapuranceng. Ngeten iki. Wani karo aku. Ngene ra dadi. Kudu ngenten iki. Yen ngono kowe wis wani karo Nata Mandura. Nuwun sewu. Niki janjane perkarane ming sepele, ning panjenengan manggawe angel. Lho, boten sing kula boten gawe angel. Sekar Wijayakusuma menika badhe kinarya tumbal wadaling Praja Mandura. Sinuwun Prabu Ndarawati wis bener Kresna mboten kersa ditilar teng negari Ndarawati kudu melu Sekar Wijayakusuma. Merga Sekar Wijayakusuma niku panggesangane wong sak donya sing mati durung winanci iso diuripke meneh suma. Aku nek sinuwun Prabu Ndarawati kecelan Sekar Wijayakusuma niku Wisnune ya bakal ora ana dayane napa-napa. Mila sinuwun Prabu ugi rawuh teng Mandura. Lah ming perkara kaya ngono kok sampean manggawe angel.
Sinuwun Ndarawati ora kepareng tedhak dhateng negari Mandura. Sinuwun Ndarawati paling dawuh karo Petruk rawuh teng negara Mandura. Petruk sing ajeng kerawuh teng negara Mandura. Wah, dapure. Ming derajate Panakawane kok rawuh. Lho, wakil ratu. Gusti Denawa. Lambemu ora. Gusti Petruk. Sampeyan niku nek kula mangkar guyu to. Ayo. Ora wae. Ah, niku jenenge ngampet niku jenenge. Nek ngampet watuk. Petruk, aku ora trima. Kowe ora menyang negara Mandura, Yai Prabu Kresna ora tekan negara Mandura. Nang Nata Mandura ora Baladewa. Rawe lantas malam-malam bakal tak putung. Lah, niki tegese kriwikan wis dadi grojogan. Sampeyan memaksakan kehendak. Sampeyan memaksakan. Upama sing mepalangi Sinuwun Prabu Kresna ora ngaparangi Sekar Jayakusuma, tegese Yai Prabu Kresna mentala karo Baladewa. Mentala nyumurupi kahanan negara Mandura. Yen kahanane kaya ngono lanang. Nah, iki tegese sampeyan wis mulang sarak. Wis gugu karepe dhewe. Pun sani ngeten mawon. Sekar Jayakusuma mangbuta ning Petruk melu. Ora. Aku melu, raga dhewe wis. Aku melu raga dhewe. Ora entuk. Nek ora entuk, kula ya ora ngetuke Sekar Jayakusuma tekan negara Mandura. Lho, nek ngono kowe wani karo aku. Wis ket mau wani. Nek ora wani kula tenan meneng, Mbah. Ayo genawe langsung ngene kok dunake. Kowe wani karo berarti katane terlalu banyak. Kula mboten seneng ngoten niku. Lho, nek wani karo Nata Mandura apa kira-kira kowe bisa ngukuli kadidene Nata Mandura Prabu Baladewa? Pripun? Petruk kon gak dikuli. Wani karo Nata Mandura apa kira-kira bisa ngukuli kadidene Baladewa? Lho, nuwun sewu, giri lusi jalma tantena kinira. Giri gunung lusi cacing. Bisa kan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong. Dipresani piyai semene. Nek nganti sampean kalah karo Petruk, isin. Nek Petruk kalah karo sampean, biasa. Mergo Petruk niku oming Panakawan. Mula nek Petruk ditanting wani apa ora? Turah wani. Yen pancen wani karo Mandura, kadamu kene margane patimu. Sampeyan ngejak Gojek, kula ladriten. Kula mboten ajeng wani karo sampeyan. Getok-getokan ngejak guyon karo abdine kok ngantil kok nganggo akik diwalik. Montrot e bathuku. Lah Petruk ki wong tuwa digawe wirang. Tak kira nek ming ngejak Gusti. Sewu lho Den kula nek wani karo sampeyan Ndara. Nyuwun mapunten. Mriki niki sing do pentas niku perange apik-apik.
Ning dereng enten sing perang mubeng-mubeng enten. Mula adek kudu iso golek celah. Kan iki blethokan kabeh. Ya wis ben, ya wis ben. Niku cedhak melih niku kandhang kebo. Wah, aja. Wis ben, wis ben. Nah, ra tak lethoki telek tuman wae. Aja. Petro etan iki aku tak digulung ngene wis semen digulung. Ha nek ora digulung trimpeti sapa-sapa. Digulung ngene iki malah kepenak. Wah, Petro, mati aku. Nalika semanten. Eling-eling wujuding Lurah Petruk Kantong Bolong parandene pono ing paninggal. Ngerti sadurunge winarah. Awas paningaling batin Lurah Petruk Kantong Bolong jamaning satru. Ginulung dening Lurah Petruk Kantong Bolong. Ical wujuding Nata Mandura perjineman Setya Kala Jaramaya. Wah, mati aku. Wah, bocah. Batinku ki cocok. Mula aku kok jejer sini Mandura kok parfume kok ora kaya biasane Sinuwun Mandura kok ambune batang. Oh, lah panjal maning mungsuh lah kok malih gendut. Ning nek iki nek ora tak cekel ora dadi bukti ngersani Sinuwun Prabu Ndarawati wae ora iso bondo dening aku wae. Oh, just Waduh, Petro aku tobat Petro candak ora. Sapa? Aku abdining Pandya Petari Durga, Dedya Jaramaya. Oh, lah menus ki. Sinuwun Mandura barang nglembut pusaka supaya gampang gawe pati ning wong Ndarawati. Aduh, Petro. Aku kapok, Petro, aku tak melayu. Melayu piye rung entuk pengadilan kok melayu. Wes. Ndara Setyaki mangendika karo Sinuwun Prabu Sri. Duh, sapa ya mau? Prabu Sri Uning. Wah, cilaka tenan aku anggere sibuk ngene iki pikiranku iki ora tau cemerlang. Matur karo Sinuwun Prabu. Niki lho, asline Nata Mandura kados ngeten iki. Ndara Setyaki. Wong teko gene gembruduk. Gus, Ndara Setyaki. Mangendika karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek nuwun sewu. Panjal maning Nata Mandura menika. Si Jaramaya. Anak. Sapa mau? Sapa? Betari Durga. Sapa? Wah, lalen. Betari Durga. Nah, Betari Durga Sinuwun Ndarawati diaturi tindak mriki. Gus, panjenengan mbok sumeneh nganggo dehem utawa ngono. Man ketok nek sampeyan iku wis rawuh. Iki apa Petruk sing dadi Baladewa? Nggih. Iki kaya Jaramaya. Sinuwun. Sedaya kalepasan kula. Aduh, mati aku. Petruk, Nun. Aja tok kapak-kapake. Iki wis kecekel wis wedi karo awake dhewe. Tok kapake. Ya. Tumbak ora ana wong apa-apa kok bengok-bengok. Wong ora dikapak-kapake kok Jaramaya. Nggih. Aduh. Aduh Petruk, bela iki lho tanganku di atas semua. Lho mboten napa-napa. Niki lho mang puspadake lho. Petruk aja edan. Mboten edan lho niku ora apa iki kaya. Koprok waku. Wong ora dikapak-kapake kok. Inggih. Eneng apa Jaramaya?
kebareng bojo aduh. Petruk kok tak totok tenan lho kowe. Wo, kepidak. Rumangsaku kok kaya gendelan dit atusan keriji. Saida angger tak gliyor rono kok sambat, gliyor rene kok sambat. Mulane kok waduh. Mules. Kowe iki sembrono wong kaya ngono kok dipidak dienggo dolanan nganggo sikil. Ora ngerti kaya nyon ngapura. Karang penuke dindanakke gler. Jorongoyo wonten dawuh. Wigatine apa? Ha inggih nyuwun pangapunten badhe nyuwun inggih menika Sekar Wijaya Kesuma. Lho, arep nggo ngopo? Srana damel kejawi. Lho. Lah Pandhawa kok arep dipateni iki? Lho menapa sinuwun boten mireng. Yen kowe bloko kowe tak jor lakon dosa, tak sampurnake uripmu. Para Pandhawa sak mangke sampun kepikut dening Betari Durga dipun papanaken wonten ing pakunjaran ingkang wujud reca gajah mapan wonten ing wana. Dumunten kula kadhawuhan pados ringkihing sinuwun Ndarawati kedah pejah sareng srana kula Sesinglanata Mandura nyuwun pustaka utawi Sekar Wijaya Kesuma. Mekaten diwaju. Kowe adalah karep mancen kaya mengkono Baliya. Baliya aku wis entuk keterangan saka kowe. Betari Durga ora bakal kelakon mateni para Pandhawa yen Tanata Ndarawati sing mawangi jagat. Oh inggih, nyuwun pamit pinunjul, Pak. Sikra bala kang tumingal prang campuk samya matali lertatet pileting kota dan nyanggung mangun sang niti benjang sang aji micil ali wuwus Petro, lho. Lah kok kowe malah begogok ning kene iki ngopo? Lho, nagih janji sing ngendi? Lah sampeyan wae ora ngendika to. Petro, nek kowe iso madhangake penggaling nata bapakmu sapa? Monggo Sinuwun Prabu Mandura ingkang saestunipun sesinglanipun Jaramaya, kula ingkang sampun saged merantasi damel. Mila sakniki kula sapa? Petro, Nun. Nek kowe kepengin ketemu karo bapakmu, kowe tak kandhani. Wah, matur nuwun. Ajeng kula jujuk, nek pancen bapak kula niku isih kula arep nyembah dlamakane bapak, ngaturke bekti karo bapak. Nek pun kok mboten wonten ajeng kula diapura sedaya keleputane terus manjing kasuwargan. Ngerti yo, bapakmu kuwi setemene aku ora ngerti, Petro. Mbok rika salin kathok kolor gelut yo. Lho. Mengarep kejak gelute kok kon salin kathok kolor iki. Mane Nalendra lho. Ora mencla-mencle. Kaya banyu tumempang godhong sentre blendra. Iki kula ning ngrungokke wis tenanan, direwangi Petruk kemringet kaya ngene kok. Ning ngendika ming penabat Petruk, tak kandhani ya Petruk. Nek ora ngerti karo bapakmu Petruk, aku ora ngerti lho. Edan iki swaramu padha karo aku. Mula kula niku sok payu wayangmu wong. Lho.
Nek payu wayang wong dapukane sapa? Ayo manut. Werkudara ya gelem. Kowe lah dal. Apa ya saiki mangsa kaya ngene iki rame. Pun to ora usah mengalihkan pembicaraan. Bapak wayang wong barang ini maksud lu gimana? Edanane. Wong kok pintere kaya ngono lho. Lah kok dadi ponokawan. Pun ngendika, sinten? Napa kula mang dawuh ken takon sapa? Begawan abiyasa kula tak munggah teng Sabtawarga. Apa sampean niku ora krungu kabar? Sabtawarga niku saniki pun yasa lift. Lho. Aku omongan karo Petruk ki saya suwe saya melu edan. Mula niku sampean mangendika bapak kula sapa? Nggih, Petruk. Sejatine nek kowe takon aku kuwi tak pikir-pikir kowe wong tuwa sing kurang gawean. Lho, panjenengan menika titis dewa. Kula nggunakake kawaskitan panjenengan ngendikane Kang Paningal Sewu. Tegesipun panjenengan kula sawan teng Ndarawati niku ajeng nyuwun prisa bapak kula sapa niku panjenengan mesti prisa. Ning ngerti aku ora ngerti, mula aku wani kon. Kowe yen to kowe tekan Ndarawati takon bapakmu kuwi janjane kowe kurang gawean. Kok kurang gawean? Mergane antaraning bapakmu karo Kresna kuwi lahir dhisik bapakmu. Iya to? Nggih. Nah, terus jalan keluare pripun? Kowe rak duwe kakang to? Nggih. Kakangmu Gareng. Kowe adine Gareng to? Nggih. Mestine lahir rak dhisik Gareng. Oh, nggih. Lah kenapa ora takon Gareng? Akhire dhisik Gareng sing kudu mbok takoni kuwi Gareng. Gareng, bapak awake dhewe iki sapa? Lah nek Gareng ora iso mangsuli ya mbok ngopo? Oh iya ya. Lah iya. Aku ya dadak tekan kene barang iki ngopo. Oh berarti Gareng sing ngerti. Lho mestine Gareng wong laire dhisik Gareng bangane kowe. Oh nggih nggih. Lah iya. Oh nggih. Nek ngonten iki kula tak teng omahe Gareng mawon. Lah iya wis paranono. Nggih, mergo nek yaketen iki Gareng niku ora tau lunga. Niku nek kena panas burimen niku. Mula nek panas ngenten niku ora gelem lunga saka omah. Lah wis sakarepmu. Nek Gareng ora iso ngandhake, lah wis sakarepmu arep tok jotosi sakarepmu arep tok kapake sakarepmu. Wong kuwi kan. Oh nggih. Oh ya. Lah iya. Nek kowe takon Bagong kleru wong Bagong ki adimu. Oh iya bener lho. Lah iya. Wah, oh semen ora ngendika wau-wau. Lah wong kowe tak kandhani ngeyel kok nggih pun ngoten mawon nek pancen keterangan sampean kaya ngoten kula matur nuwun sanget jinuwun. Pun diparingi keterangan tembuti bapak kula. Iya. Pun kula nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati nggih. Tak takon karo Gareng. Lah iya. Dodok lawange. Tok tok tok. Aku wae. Sampeyan ora sang dadak ratu ora kajen. Oh iya iya. Tok tok. Gareng bukake lawang, "Reng, aku teko." "Kowe kene, Truk." Aku arep takon karo kowe. Bapake Gareng mangsulane. Lah aku ora ngerti, Truk. Bres ngono wae. Bres niku udan. Ora sok ngono kuwi to. Nek sampean lucu terus Petruk nggone nggon endi? Sinuwun Ndarawati ki aja sok. Sok nonton YouTube sampean kita. Ora caturan. Napa kula goleki dolop? Ndara Sencaki kula gak cek mriki. Aja. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula tak takon Gareng. Iya, Petruk. Nek Gareng ora ngerti, sakarepmu Purbawasisa ana kowe. Oh nggih. Tekan omahe Gareng kula sulokan takoni mawon. Nggih. Ngoten mawon. Iya. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Pareng sinuwun. Petruk Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Aja nganti kaya bocah cilik. Oh nggih. Tekan omahe Gareng. Iki mengke terus takon Gareng, bapakku sapa? Ngono wae. Nggih. Pun nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Surtiti ngati-ati duga-duga. Nggih, wis tak kendhawuh. Nyuwun pamit sinuwun. Iya, sing ati-ati. Nek mboten ngoten ndak mboten. Iya, wis mangkat to. Nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nek nganti Gareng ora ngerti. Kowe iki jane arep ngopo to kowe? Pamit kok bola-bali. Mengke dilongkas karo tengah jam buka. Monggo kula ora sangu. Jaluk dit. Mestine pira? Ayo sak jaluk kok ngarani kok darani gedor. Nyo. Nggo
sangu kono. Nggih. Kok akeh men? Kuwi 500. Ikhlas? Ikhlas. Tok nggo tuku sego karo ngombe, karo nggo tuku obat. Nggih. Oh nggih. Nek gareng menyonyo utawa montrot-montrot tambah ana sisa. Ketoke alus ning adu-adu lho sampeyan iki. Aku kon tuku perban barang kon merbani gareng nek kula ajar, ora arep tak ajar nang ajeng kula takoni, mangkat to Petruk? Ya name jenuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik lho niki. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumirtetarane ngasta kang kumirtetarane ngastane ngasta Setyaki wonten timbalan. Iki malah ana pawarta ingkang katemben tekan talinganing pun Kakang. Nggih, berkahi menapa Prabu. Kadang-kadangku para Pandhawa dipikut dening Pandya Betari Durga. Kula Prabu pikantuk pawarta menika saking sinten? Saka Jaramaya ingkang nalika semana Simon Kanjeng Koko Prabu Mandura. Ngene pengin butuhake Sekar Wijaya Kesuma. Kepareng paduka negara Ndarawati reksanen. Lho nggih. Koko Prabu badhe tindak dhateng pundi? Aku ingkang bakal nyaketi ya kuwi pakunjaran wujuding reksa gajah ning wana Krendayana. Yen ora pun Kakang ingkang luwari para Pandhawa. Bakal sapa meneh Setyaki? Lho nggih. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka titip negara Ndarawati. Koko Prabu ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Janur gunung kadingaren mulane kok pitike jago padha tarung. Pitike sapa? Pitike tanggane. Prenjake ya do ganter-ganter. Kalingane ana daya. Petruk. Heeh, Kang. Aku sing sowan ana ngersaning Kang Gareng. Slamet to, Le? Pangestune slamet. De Petruk wilujeng. Woh. Mbak Yu kok saya kuru kena gula. Oh. Nggih pun setunggal taun iki kok. Kok kon ngombe goleke obat-obatan herbal kuwi lho, Kang. Mengko ora iso suda gulane men lemu meneh, wis semen ra apa-apa. Wong kandhan-kandhanane ya ngeyel. Wong kena gula ki ra entuk ngombe gula nek esuk wedangan gula batu. Oh. Monggo nek sore nek ora dahar donat sing nganggo coklat kae Mbak Yu ora gelem mangan. Ayo wis piye? Wis kono iki kencokan penyakit kono ki ra wis piye meneh ta, Tru? Ha iya. Wis takon ngombe obat-obatan ya ora tau diombe, dong suruh ya ora diombe. Tak godhoke kum-kuman iwak kutuk jarine Kyai Sepuh iso nyuda gula ya ora diombe. Tak tandurke godhong insulin ngarep kae rak ngrembuyung to, Tru. Gusti to. Kae rak wit preh to. Menengo wae nggo ngapusi Mbak Yu. Wis tak akokke godhong insulin. Ya tak godhoke wit preh kuwi men gek modar wis, Tru. Aku lek ngingoni ya wis jeleh. Ora. Iki kok kadingalem, kadingaren. Kadingaren banget eneng apa ta wong adat saben kowe iki ya ora tau rene. Nek mrene ming apa jenenge iki riyaya tok. Aku malah gumun. Bareng mlebu omahe Kang Gareng kok beda karo adat saben.
Biasane mung kathokan kolor kok iki kok sarungan mongko nganggo kalung. Apa jenenge serban kaya ngono. Beluk Ramadan. Oh. Mun nek Ramadan ya kalung rante. Ha iya. Ya ngepaske sasine kaya truk ngibadah. Ya apik, Kang. Heeh. Ana apa kok? Ora kaya adat sabene. Apa nek mara dayuh ning omahmu ki tanpa ana apa-apane ngene iki kok. Kaya kono gawe wedang ora kaya wong sekeng. Takoni Dik Petruk ki senengane ngunjuk apa? Keremenanipun ngunjuk napa? Caine iki ya nek ana kopi yo. Oh, kopi. Namung kantun sak sendok nggih jagani Mas Gareng. Teh mawon nggih. Ya wis teh ya arep. Pait mawon nggih. Gulane apa ora ana? Namung kantun sekedhik nggih jagani Mas Gareng ki mawon dinggih 3 dinten. Ya wis, wedang putih wis. Wedang kendi malah sehat. Oh nggih. Karo kowe rasa bali rene iki rembugane wong lanang, rasa sok melu-melu ngrungokke. Wong wedok ki ning mburi. Wong wedok iki gaweane ming asah-asah. Masak. Manak. Rasa sok melu-melu rembugane wong lanang. Mboten nggih, kula tak teng mriki mawon. Eneng ngapa, Tong? Sepisan ngaturke bektiku katur Kakang ya, Kang. Tak tampa gawe gedening atiku, ora liwat pengestune Masmu Tampanana, kula pundi nggo jimat. Neng apa? Kok kayane ana perkara sing wigati. Aku mau bar sowan Sinuwun Ndarawati. Lho. Ngapa? Ngetokke unek-uneke atiku kok. Ngetokke unek-uneke atimu sing perkara sing kepiye? Ayo watuk aja saya tuwa ki kena kenggonan watuk mergo udute disuda. Ayo udut ki disuda apa udut kok tambah dawa? Iki senengane kowe iki nek dikandhani ngeyel ora. Terus sowan Sinuwun Ndarawati, aku jane ngetokke unek-uneke atiku. Kang, kowe karo aku ki rak jane dudu anak Semar to. Mbok ora gawe masalah terus. Piyai semene iki padha ngerti nek kowe karo aku ki anake Semar. Dudu. Nek Kakang gelem jujur karo aku, kowe karo aku dudu anake Semar. Nek jane iya. Lah, gandeng Kakang Gareng wis ngendika jane iya, mbok menawa penemune Kang Gareng karo penemuku padha. Padha piye? Tegese aku kuwi duwe wong tuwa, duwe bapak, Kang Gareng ki ya duwe bapak. Nek sak ngertiku lho to, sak ngertiku kowe karo aku urip ki wis jaman jim, jaman semono. Lah iya. Tur jaman semono ki rupamu ora karo rupaku ora kaya ngene iki bagus. Apa iya? Iya, aku sing ndek fotone kok. Fotone jaman semono. Wah, tak mimi tak laminat. Laminat apa jenenge? Laminating. Delok aku tak delok. Mongko fotone pas rangkulan karo kowe. Delok, Kang. Sik tak eling-elinge. Oh, wis tak keke yangku. Asik dikeke kok foto sing bagus. Amen kono seneng e. Oh, wis ilang. Mula janjane aku ki ya duwe rasa kaya kowe kuwi ning aku arep apa ta, Truk? Bau sekeng wong ora duwe. Nek gegayuhane kuwi kliwat saka kawasisan sarta kabisane awake dhewe, mengko ndak dikira cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Ning saurarane nek takon utawa kepengin nanjeke wong tuwa ora anu to, ora kleru to, Kang. Ora kleru lah. Terus Sinuwun Ndarawati dawuh piye? Kowe rak duwe kakang to, Tru? Mbok kowe takon karo kakangmu. Kakangmu ki lahir dhisik kakangmu mbangane kowe. Mula kakangmu mesti ngerti bapakmu sapa. Terus aku matur, "Lah nek Kang Gareng mboten ngerti teng pundi bapak kula, mbok jotosi wis." Sing muni ngono sapa kuwi? Sinuwun Kresna. Muni nek aku ora ngerti bapakmu kowe arep jotosi aku. Sinuwun Kresna dawuh kaya ngono. Truk, rasa kokean bebangal. Ayo, terke aku nang negara Ndarawati. Sik.
Arep ning Ndarawati arep ngopo? Lho, gugat aku. Aku dadi Sina Ndarawati kok ngedudu anake Semar kowe karo aku, didu nek aku ora ngerti ngandhake bapak ki sapa, terus kowe arep njotosi karo aku, ha modar aku. Ati nimbang aku modar nang kene, bareng mati karo Sina Ndarawati. Wis to. Ora usah dadak alman, wong kowe karo bojomu wedi. Dadak wani karo Sina Ndarawati. Sina Ndarawati ngendika kaya ngono, ning aku ora bakal kelakon tumindak kaya ngono to. Ha iya. Ha terus saiki piye? Nek pancen Kakang Gareng niat goleki bapak, aku ya niat goleki bapak. Ayo, wong loro budidaya. Wong loro budidaya? Heeh. Carane munggah ning kayangan. Mbok ora aneh-aneh, Tru. Munggah ning kayangan kok aneh-aneh iki. Lho, kayangan iki kowe padha apa piye? Kayangan ki pirang-pirang lho. Slendra Bawana, Nguntara Samudra. Ngarga Dahana, Swarga Maruta, kuwi kayangane dewa-dewa. Kowe karo aku munggah kayangan, treng tekan kayangan dodok-dodok sing metu Yamadipati Modar kowe. Dong apa iki titah jabut nyawane? Oh, ora sembrono. Arep endi kowe? Kayangan Suralaya. Papaning Bathara Guru, ya nek ning kono, nek lagi mulang. Ayo. Ora ana wong tak ajar tenan kok. Bathara Guru kuwi ora mulang. Aku nganggo guru. Bathara Guru kuwi ya Sang Manikmaya, ya Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Jati Murti. Kuwi dewaning para dewa. Upama Bathara Guru ora kepareng ngandhake, munggah meneh reng ning kayangan sing luwih dhuwur. Ana apa? Ana. Kayangan ki tingkat pira? Ora tingkat pira ning munggahne ning kayangan ning Ngundarandir Bawana. Sowan Sang Hyang Asih Prana. Lho, nang gone Asih. Yo, tak dudu yo mae. Nek muni nggone wong wedok kok apale ra jamak-jamak dudu Asih. Marsih apa Asih? Nek Marsih aku ngerti klawer to. Udu. Klawer dengkulmu kuwi. Asih Prana to? Asih Prana. Ayo wis, nek arep niat ngene Sang Hyang Asih Prana aku melu, aku manut karo kowe. Arep teko piye iki aku manut, arep modal piye aku manut. Sing dadi pikiran siji, apa? Carane mabur ning kayangan piye? Aku kuwi sing cilaka kuwi. Apa arep ning kayangan kok menek ondo? Ora bakal tekan. Heeh. Monggo saiki nek mabur tikete larang. Saya nek lebaran ngene iki tekan 1 yuta luwih. Piye? Arep piye? Reng, apa? Ning tak kira kowe karo aku ora duwe keluwihan to. Anak Semar. Semar ki dewa, Semar ki pamomong. Semar duwe keluwihan, kowe karo aku ya mesti duwe keluwihan. Nek Semar pendak-pendak iso mabur ming nyanging-nyanging, kowe kerep weruh to? Kerep. Apa kowe karo aku ya ora diparingi kekuatan supaya iso mabur. Lho, kowe dikeki apa? Aku dikeki. Ah coba nek pancen kowe dikeki, kowe mabur, nek pancen kowe iso mabur, aku jangan mabur terus aja kowe dhewe. Sowan Sang Hyang Asih Prana nanjeke ning endi bapakne awake dhewe terus. Samar pamoring sukma sinukma ya winah ya wing asepi. Pambukan ing liyep layaping aluyup. Aji-aji mulai arep mabur piye? Aku tak takon karo kowe kaya gleleng-gleleng kok. Nek ora iso kepruk watu mudar kowe. Brek. Apa? Aku dek pingenane rak jebol tela kidul omah. Tela pendem. Tela pendem? Heeh. Tela kuwi tak bakar. Lehku gawe mawa, wah, kayu pirang-pirang tak tumpuk, kayu garing tak obong. Mawane mongah-mongah, telone tak cemplungke nggon mawa, plung. Terus arep sahur kae tak dudah. Waduh, ateneh mateng banget, pol matenge. Kulite tela tak klothoki suarane mak klitik-klitik. Bareng telone tak cokot mempur jan nenu banget ning cangkem. Tak klethek meneh klitik-klitik. Tak cokot pur kemepur ning cangkem. Tak klitik meneh klitik-klitik. Tak cokot mak pur klitik-klitik. Pur
klitik pur. Klitik pur. Klitik pur. Telek. Tak kira ki wong crita ebul matek aji. Ngaji Mbak Kartira kok iso tekan dhuwur, Truk. Ya wis keluwianmu ya wis pancen kaya ngono kuwi. Edan tenan kok. Aku ming Mbak Kartira kok klitik pur kok sikile ora kambalem kok dedel. Wah, gendengku rompal. Ya wis ora apa-apa. Apa sing dirayaji ki ming kowe tok, Truk. Bareng tak sawang ngarepan buntet. Mburi ya ketutupan seng, kidul kepalangan kali, kulon kepalangan gunung. Ora ana sing iso dienggo liwat. Dilalah keparenging Jawata tengah jeblok. Dik pur. Wedhus kok garenge. Ayo, wedher. Waduh, modar ora entuk cagakan kowe. Ora ngematke dalan kok ya. Dik pur. Reng rasa cepet-cepet tak duduhi dalane. Ayo, engko ndak kleru, Truk. Ya. Aja kaget, aku ingin meraton ning Karang Kadempel, Kyai Semar. Sajaipun wonten wigatos. Gadingaren janur gunung Ndara Kresna rawuh wonten Karang Kadempel, Kyai Semar. Apa Kakang Semar ingin sumebar warata nganti tekan talinganing nata ing Ndarawati? Perkawis napa? Bendaramu Pandhawa dina samengko kapikut dening Pandya Bathari Durga. Lan dipapanake ana ing pakunjaran ing wujud arca gajah ing mapan ning wana Krendayana Kakang Nayantaka samareka den prayatna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti malah kula mboten ngertos nek mboten sinuwun Kresna ingkang paring dawuh nyatane sak mangke sampeyan pun paring dawuh kaya ngoten saklajengipun kula kantun nengga dawuh sampeyan ayo dijujuk menyang endi papan dening reca gajah yen bisa gawe srana luwaring para Pandhawa mengko mundhak ora prayoga kedadeane ndika tindak kula dherekaken Ndara piatlang ning kalangganan klar mandhan moncal
prajurit gong maguru gongso tetekaya Butala War Pandriting Turangga Esti. Kakang Semar, kula apa iki ingkang winastan pakunjaran wujud reca gajah. Tinemune pancen dientha kaya wujuding Dewi Pangga. Mboten panglik. Mbok menawa menika ingkang kinarya ngunjara ndara-ndara kula Pandhawa, kula gumun. Lah kok ora ana kabar apa-apa? Sampeyan rawuh paring dawuh nek ndara Pandhawa sami dikunjara wonten telenging reca gajah. Den, ampun nganti ndedawa wekdal. Kula aturi nglebur pakunjaran ngluwari ndara-ndara kula Pandhawa. Sinuwun. Iya, Kakang Semar Badranaya. Ya Dalarta saking Godha Sang Kura-kula. Ya Namatosa Sang Sri kocap kacarita nalika semanten. Nata Ndrawati agan sigra angluwari sangya para Pandhawa mapan wonten telenging pakunjaran ingkang wujud reca gajah. Datan ngertos sangkan paran wonten wujuding Sardula ingkang sakjaran teji. Hanggetak punang Nata Ndrawati miwah Lurah Semar tuwin Lurah Bagong. Temah kendang kapracon ndang kontal kaprapal nata ing Dwaraka wau. Wedhus. Kirek. Us. Karo bapakne kok ngunekke kirek. Wong tiba ora sengaja kok dunekke wedhus. Lah jagat Dewa Bathara. Nggih, pancen jagat Dewa Bathara. Lah kok jebul gawat kliwat wujuding pakunjaran mau Kyai Semar marane ana Sardula gedene ora jamak. Ngetak marang panjenengan ingsun. Iki nek ora aku golek pawongan ingkang bisa mbukak pakunjaran. Pandhawa bakal sirna saka tanganing Betari Durga. Kula niku wis tuwa. Kula ora iso apa-apa mang sampeyan kudu mbudidaya jer sampeyan pujangganing para Pandhawa, sunging para kadang Pandhawa. Nek ora iso gunane napa? Semar Suwita karo Sinuwun Ndarawati. Wila jagat Dewa Bathara. Bagong, Nun. Ayo melu aku. Teng golek jago. Kula gadah ning jalune cilik. Hus. Jago tegese jago menungso. Wah, wis pakoke melu aku. Oke, ning syaraté siji. Syaraté apa? Ora mabur lho. Lho, kok ora mabur piye? Sampeyan niku ngajak-ajak sok ora konsekuen kok. Ayo Bagong melu aku, sampean pleper karo aku lho. Rekoso le mlayu, nek mabur ajak-ajak. Ora sah wedi kangelan. Kowe gondelan sing pundi? Sing iki. Sus. Rok sembro. Kampuh iki ndi? Ora ngerti sak cekel-cekele kok ya. Paten ana sing gantung tak cekel. Kok ya ora diunggahke. Ora diunggahke ora. Ing iki kampuh. Cecok lendang niki to. Iya. Wis ning gondelan karo aku ya Bagong nggih. Tak yap. Supaya enggal bisa entuk jago aja nganti kesuwen nggih. Mangkat dina iki, ayo. Keres, bus. Sampeyan weruh kula mboten? Kowe ngopo? Niki lho, mangsawang niki lho. Lek kula gocekan tangan siji, gedabikan teng isor. Sampeyan liwat dapuran pring ya ora omong. Lho. Lah ngopo? Iki nek konangan cah cilik ngrekoso kula.
Sebabe sarung kula keri ning dapuran pring. Niki lho kula mung nganggo cedhak. Masa kok terus-terusan wis mengko tak tukoke. Yakin? Iya. Nek ditukoke kathoke cepet tak topo sisan. Jeroane sisan. Iya wis kabeh engko tak tukok. Ah, ngono dadi sportif. Mereno semobang pangaruno kadinetraning ukara sabdaning kukila ring kanikara sageter kene donga engkum lero sing ene panto tokeng ayam mono Reng, ngapa? Iki wis tekan kayangan kok kowe ora lingguh ngisor. Kayangan dengkulmu melocot apa? Ha iki kok malah dhewe kleru neng paut dengkulmu kuwi. Kok paut piye to? Ha iki anake sapa iki ayune klitian iki? Reng. Kowe nek ora ngerti iki takon. Kuwi Sanghyang Asih Prana. Marsih? Asih. Bola-bali kok marsih wae. Asih Prana. Masa? Heeh, linggo ngisor ndak kuwalat. Waduh kaya ora omong kaya Truk. Nek didangu basa oh ya wilahing lho malah jejer dengkulmu ora mangastu mama sidam sekaring bawana langgeng iki ora pangling kaya garing apa ora kurang ajar kuwi karo wong tuwa kok jangkar kuwi dewa ya Reng kok cak mudar ora nolo garing wonten dawuh piye kula padha kanthi harja kita prapta ning kayiwangan. Ngene nggih. Berkah pangestunipun pukulun kita sowan niring Sambikala. Kata-katamu iki piye? Aku ana nyebut aku kita, aku ora wis rumangsa nek jenengku diganti kita. Kita iki kowe. Ayo aku, ayo. Nek kono nyebut ulun. Ulun ki sapa? Ulune aku. Oh berarti aku nek nyeluk kowe ora Petruk, ulun ngono. Kono minggatono bali kono. Ora ngerti dalane kaya goblokmu dienggo dhewe. Kene mundur kene. Aku sing ngomong ndak rampung-rampung. Nuwun sewu Pukulun. Iya ya Petruk. Ana wigati apa jeneng kita sowan? Nuwun sewu menawi lepat diagung pangaksami, sejatosipun kula menika namung kepengin mutah dhateng Paduka Hyang Adi Pukulun. Babakan Sudarma kula Pukulun. Lho,
Sudarma kita kuwi Ismaya, ya Semar, sanes. Kulon sampun ngarep nyingkitaken lampanipun ingkang abdipun Petruk. Kula menika tasih kemutan bilih Sudarma kula menika estrinipun sanes Kyai Semar. Namung kula piyambak ugi sampun kesupen utawi kula sampun lali bapak kula niku sapa. Wong miturut etungan kula urip menika sampun wiwit jaman jim duk nalika semanten. Mila pukulun boten ketang namung sekedhap kemawon. Kula kalih garing sowan wonten ing kayiwangan menika namung kepingin kula menika ngertos dhateng tiyang sepuh kula. Menawi sampun pinanggih raos kula sampun lega. Kula badhe netepi kewajiban minangka dados punakawan wonten ing jagat pukulun. Tan samar pamoring sukma Sinukmaya winaya wingasepi pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyuk Petruk kang dadi wong atuwa kita kuwi ngaran Gandharwa Maya ya Begawan Salantara. Dina samengko wis mapan ana ing kayiwangan diunggahake derajate minangka dadi jangkeping dewa. Lamun kita kepengin ketemu kelawan wong atuwa kita lungguh ning Pepunguran Ulun, ulun ingkang bakal miji suwaning Begawan Salantara Punakawan Petruk. Lendo bumi kunjing kumaludha kuntur ketup lumembak ambang Salantara pukulun menapa kula nandhang kalepatan dene kula katimbalan sowan ngersaning Sang Hyang Pukulun Bathara Wenang. Kita mboya luput mboya kleru atmaja kita kepengin ketemu kelawan jeneng kita Salantara. Apa kita tepung lan kita ngerti kelawan titah ing mapan ana ing Pepungkuran Ulun iki ngaran Petruk lan Nala Garek iki sayekti atmaja kita. Apa kita ngerti? Nyuwun pangapunten, kula dereng nate tepang kalian ingkang nami boten rumaos menika dados anak kula pukulun. Wis ora apa-apa mbakne dadi anak gendruwo kaya ngono. Ora diakoni malahane. Ayo ngerti kuwi bapakku ki paling ora ya menungsa lumrah bagus. Ha kok kaya reok ucul kaya nuwun sewu pukulun ati kula kok mboten sekeca. Lah kok dadi tiyang sepuh kula kok mboten ngakoni kalih kula kalih Gareng. Petruk aja semelang. Kita ulun dadekke kaya duk karo Semar. Muga-muga mandi ucap ulun. Kita bali kaya duk nalika durung ketemu kelawan Ismaya Petruk. Mara saiki wis padana. Apa kita pangling kan atmaja kita? Sejati kang pranyata ing ngarep iki ngaran Petruk. Wondene ing Pepungkuran iki ngaran Bambang Mercukilan. Wah, lah dalah anakku.
lan merjukilan. Inggih. Rama penemban kula ingkang putra. Inggih, Rama penemban kula ingkang putra. Ya. Wigatine apa kowe kepengin ketemu karo wong tuwa? Jejering anak ingkang sampun kepengin ngaut pepadanipun tiyang sepuh. Ingkang sampun mangabad-abad mboten pinanggih. Estrining manah namung kepengin ngaturaken pangabekti dhateng tiyang sepuh kula, Rama Begawan Salantara. Ya, tak tampa. Lan ora usah dadak getun atimu. Wektu dina iki pancen wis kinudrat pinesti marang pangwasaning jagat. Kowe kudu tansah ngetutke karo Semar. Lan aja kuwatir aku tansah jangkung marang kowe saben dinane. Yen ana apa-apa sambato aku mesti mitulungi karo kowe Pecruk lan Merjukilan. Pecruk lan Merjukilan. Apa ki atuh wis marem ketemu kalian wong atuwa kita? Iya, Pukulun. Estrining manah namung kepengin pinanggih lan ngaturaken bekti. Sak mangke sampun ketingal jenjem ayem manah kula. Ya to yen pancen mengkono, kita mudhuna ning jagat nanging ulun ora bakal paring sandangan kaya doe ngene. Tetepo kaya wujud mengkono nanging aja nganggo jeneng Pecruk lan Merjukilan. Kita nganggo jeneng Somalelana lan Somanggerjita. Nglakonana tapa ngrame padhangna kana negara Ngamarta mudhuna ning jagat. Nyuwun pamit Pukulun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bambang Merjukilan. Sing luwih tuwa kuwi aku, kudu kowe. Pecruk aku Merjukilan luwih tuwa kok sik to tak genahke. Nek sejatine antaraning kowe karo aku kuwi tuwa aku, ya mung nalika diwengku dening Semar. Sing dituwake Merjukilan Pecruk nomor 2. Ing satemene tuwa aku tinimbang Bambang Merjukilan. Oh ngono. Iya. Mula wektu dina iki Somalelana karo Somanggerjita, tuwa Somalelana. Ya, wis aku mingkari manut. Kakang Somalelana. Ayo, ditutukake nggone bakal nglakoni tapa ngrame. Ayo, tak derekke Kakang Somalelana. Pawongan loro. Iki mbok menawa iso nulungi awake dhewe. Ditakoni jenenge sapa nek jenenge meng jeneng-jeneng cepethe jelas ora digdaya. Iki sapa? Iki ana ratu merpeki lawan aku. Lho, ora basa karo aku. Ya nyuwun pangapura. Yen sampeyan takon karo aku satriya kliyang kabur kanginan. Jenengku Somalelana, iki adikku Somanggerjita. Oh, Dua Soma. Dua Soma ki apa? Lah biasane nek dobel iki Dua ngene iki lho. Ketoke jenenge kok ora meyakinkan ming Soma. Sampeyan sapa Prabu Kresna? Ayo, kapok ora kowe, mula aja sok nembe karo wong. Karo aku ngerti kok dheke. Ah sampeyan kulino mlebu kok ora no. Kula niki coba ngarani kula sapa? Yen kowe ngerti panakawanku sing kaya bludhok iki sapa? Mbok suarane sing apik to, Kres. Kowe iki karo aku iki ora tau basa. Ah sampean ya kurang ajar. Tuwa aku mbane sampean. Wis mabur digobat-gabetke, isih dunake bludhok.
Nyathek kowe. Aja nyathek kok njur nyathek ora. Sapa ayo? Iki nek ora kleru jenenge Bagong. Mudhar ora kowe. Duk lho. Uduke sapa? Bambang. Kok jeneng kok molak-malik? Ame molak-malik jenenge kok mbaya santai wae. Somalana Soma Gerjita. Sinuwun Ndarawati piye? Aku kuwi duwe kadang para Pandhawa ki nunjara dening Bathari Durga. Ana ing wujuding reca gajah ing wujud pakunjaran. Yen kowe iso mitulungi dulurku Pandhawa 5 cacahe, aku ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan lawan kowe Somalana lan Soma Gerjita menenga wae. Aku yang bakal bedah pakunjaran kuwi sinuwun Ndarawati. Gampang percaya karo wong to. Nika mengke nek iso bedah pakunjaran terus njaluk bayar sapa sing arep bayar. Wong jaman sakniki niku aja sok gampang percaya. Kowe iki nek karo aku aja sok maido. Wong loro kae mesti iso bedah pakunjaran. Sebab-babe. Sebabe kok sebab-babe. Sebabe apa? Kowe tak kandhani ya mula dadi wong ki sing prayitna. Kae wong loro kae iki. Masa lho. Mula sok meneh nganggo peningal batin ora peningal lahir tok. Sing ngarep kae mau si. Sing mburi mau si. Wah jiger. Kok iso nganggo sandangan kaya ngono lho. Wong ki rak ya duwe keluwihan dhewe-dhewe. Oh berarti nika wong loro nika iya. Asem. Omong mau atonyo siji-siji tenan. Jebul nika niku? Ora nyono e. Jebul nika niku? Ratu kok ditendang. Arep diem kok mungkur. Entuk daging. Mak tembel no Bagong ayo ditututi yang monggo kula dherekipun sinuwun. Wujuding pakunjaran Yai Soma Gerjita iya Kakang Somalana nggunakake daya kekuatan ayo lawanging pakunjaran iki dijebol angkeng kekuwataning pun Kakang Nasyadi ditunggalake manunggal dadi siji iya tak dherekake kocap kacarita nalika semanten eling-eling Sang Loro Somalana Soma Gerjita sejati kang pranyata nenggih Bambang Petruk lan Mercukilan gedhe kekuwatane pakunjaran gajah pinandeng dening satriya kekalih dangu sasaning dangu ajur mumur wujuding reca gajah luar sangya para Pandhawa mulat sang Sardula nyaut satriya kekalih dadi geger Sardula nyaut satriya kekalih mau Sardula ginulung dening Bambang Somalana lan Soma Gerjita ical wujuding macan nggih pandya Bathari Durga semanten ugi Sang Somalana Soma Gerjita bali asal mula bungane. Wah!
rapokmu kapan kowe? Ngapa kowe? Ora dingetke ngene iki. Tuman wae. Reng, kan? Nggon kowe. Aduh. Kowe ya ora omong-omong satra. Tiwas mempeng aku. Mempeng kleru kok mempeng. Aku pancen wong nekat. Kleru mbaya semen. Romansaku tobat. Kono kapan iki dicok-coke? Anggep sak penake dhewe piye piye. Petro iki yo. Petro yo ora sopan. Buen mangkel. Ha iki ra kagungane bapak. Sing kulino uleng-uleng rak bapak. Lah anake melu sekali-sekali yo ora apa-apa. Ngopo iki, Gong? Aku gara-gara Semar blas ora lucu e. Ora ana sing ngumpani. Mati pasaranku. Iki ya ngono, manane. Anake suwe-suwe kaya disediani. Sediani gundul matos. Ayo, Pandhita Negara ora gelem bali. Oh, ditenono kandhake kakekne Semar. Tobat ya aku tak bali. Koko Prabu Kasinggihan sampun luar saking bebaya ngaturaken manuwun Werkudara. Nggih. Kadangmu sepuh gendongan kondur nang negara Ngamarta. Yo. Sawise kuwi bali mrene. Wadyabala dandang mangure Narata singkirke ndak tuman wae. Yo, wis oke dawuh. Kunjangkan sing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung Petro, Nun wis ketemu karo bapakmu? Mbon. Bapakmu sapa, Petro? Jebul bapak kula niku dokter. Kowe iki senengane wis arep rampunge kok werna-werna. Reng, Bagong mau ndi? Sopirmu to? Heeh. Turu paling. Kok nyediane mie godhog? Ayo. Nganggo sahur. Aja kuwatir tak gaweke terus. Ya. Werkudara kok nyingkirke dandang mangure wadyabalane Petruk. Nggih. Gus, tindak mriki, Den. Yo. Jagat tumung-mungu maning sapucaking wukir gunung-gunung
Nadya wusana wilujeng nir ing sambikala. Sejatosipun cariyos ringgit menika estunipun namung song piwucal dhateng sinten kemawon. Ingkang awon dipun bucal ingkang tebih, ingkang sae monggo dipun nunceki sesarengan lan dipun ginakaken anggenipun napaki gesang ingkang saklajengipun. Purnaning gati kula pribadi lan minangka wakiling kanca-kanca nawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten. Sagedipun namung mekaten mugi-mugi andadosna panglipur tumrapipun penggalipun sami lenggah wonten ing Taman Budaya Raden Saleh menika.